Semuanya tahapan, semuanya proses. Lho kaya kula nuwun sewu, dipikir terus mendadak langsung terkenal, diundang ngaji tekan pundi-pundi nganti tekan luar negeri. Mboten, proses. Kawitane ya tingkat RT. Ana ngantenan tak tekani, ana sunat, ana sunatan tak parani, ana wong meteng ya tak parani. Lho ngaji walimatul hamil kae le. Ya pikiranmu ki aja aneh-aneh. Proses ngono lho. Elek kuwi angel. Ana wong kok iso elek mergo kulino. Nek ra kulino elek, ra iso lho dikongkon elek. Ngapunten, misuh niku lak elek to nggih? Ya Allah ra nyaut. Misuh niku angel apa gampang? Nah sing gampang mergo kulino kuwi. Angel, ana wong ra kulino dipeksa kon misuh ya ora muni. Ra kulino. Mula lek ana wong misuh kok fasih jelas kae tajwide bener kae, mesti kulino kae. Wis maneh-maneh Bu, ngomeli bojo niku lak elek to? Ngomeli bojo niku angel apa gampang? Kulino. Wong ra kulino dikon ngomeli bojo nangis malahan. Kono bojomu ku diomeli kono ora gelem kerja ngono. Nek ngomeli piye kok? Gak iso. Aku kon ngomeli masih gak iso. Tambah gak iso ora kulino. Nek kulino ra usah nganggo dikongkon. Lawancar. Ora mblundeti, ya mbuh ya ora kentekan kamus. Sing lanang lagi tekan omah langsung sing wedok ki jan kata ya ngene iki wong lanang njaluk menangi dhewe rumah tangga ki mestine apa-apa ra ya musyawarah. Nek aku duwe pendapat ora tau digawe, tapi lek pendapate kono aku kudu manut. Seprono seperine wong wedok mung ngalah wae ngekeki duit ning sithik engko le masakanku ora enak nesu-nesu gek saiki sembarang barang larang. Coba kono sing belanjake duit semen iki kanggo pirang dina ngene iki ya kuwi wonge sing do keplok-keplok kuwi wonge. Halo? Loh, apik kuwi angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Rutin salat dalu, gampang napa angel? Angel wong dirimu ra kulino. Ning nyatane Mbah Yai, para bunyai nika kok saged saben dalu mergo kulino. Kula yakin kok sing saiki ngajine kene iki lho. Ki wong-wong sing kulino ngaji. Mula ngentosi ngantos rampung, ngentosi ngantos donga. Ki tandane wong kulino ngaji. Sing ora kulino wis mulih. Wis mulih ket mau wong mrene tujuane meng tuku jajan karo balon. Terus anake diindit ngene dijak mulih. Mau simpangan karo aku. Aku ngene lha ya to Bu, wong aku lagi mangkat kok wis mulih. Lah wong ra kulino ngaji kok. Dadi ndekne mriki niku mung pengen ngerti rame-rame. Kowe ngopo nganggo golek dangdangan Pak Lurah he, mau panas. Pak Lurah jenengan dienggo dangdangan Pak Lurah. Kaya kuwi nang gurine kursi. Oh, pengecut kuwi jenenge. Ora kesatria wong Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah wae langsung kesentrong srengenge. Lah kok ndekne malah nguwene nang ngisore kursi. Sederek-sederek panitia kabiyantu keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, kita banggaaken. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sederek kula, warga masyarakat Petarangan khususipun lan sedaya ingkang sami rawuh ingkang tansah kula sayangi, kula hormati, kula dongaake mugi-mugi sedaya pinaringan hidayah, maunah, maghfirah, rahmah, barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya kagolong umat ijabah ingkang berhak nampi syafaatipun Rasulullah. Mugi-mugi sedaya kagolong ewanipun kawula ingkang selamat. Gandeng wekdal menika acaranipun merti dusun sekaligus hormat haulipun
Allah yarham simbah Kiai Mukhtari lan para leluhur, para sesepuh saking warga Petarangan, ugi niat hormat kirim doa datang para ulama, para pejuang ingkang sampun didik sae masyarakat Petarangan lan sekitaripun. Monggo kita hadiahaken suratul Fatihah sekaligus niat hadiah Fatihah kangge tiyang sepuh kita, simbah-simbah kita sak penginggil. Mugi-mugi sedaya amal bakti ibu, adik-adik lan sedaya jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Kula paling susah niku yen diundang ceramah, diaturi ngaji wonten ing acara haul lan peringatan-peringatan kematian. Kula menawi diundang ceramah, diaturi ngaji dan acara syukuran haji umpami kula sampun gadah pengalaman lunga haji. Dadi kula saged cerita umpami diundang ceramah di kengken acara syukuran umroh, kula nggih alhamdulillah sampun nate tindak umroh, dadi saged cerita gadah pengalaman. Diaturi ngaji ten acara haflah akhiri sana ten lembaga-lembaga pendidikan ten sekolahan-sekolahan nika kula nggih nate sekolah kok. Kula nggih gadah pengalaman sidik-sidik ten dunia pendidikan. Dados kula saged cerita. Kula diundang ceramah, diaturi ngaji ten acara walimatul khitan. Alhamdulillah kula nggih sampun sunat. Ya, senaosa trauma mboten wantun baleni melih. Ning sampun wonten pengalaman dados kula saged cerita. Diundang ceramah, diaturi ngaji ten acara walimatul arus, walimatul nikah, kula nggih sampun nikah. Sampun pengalaman dadi saged cerita. Ning yen diaturi ngaji, diundang ceramah ten acara haul kados ngaten menika, terus terang kula dereng gadah pengalaman mati. Mila kula radi susah arep ceramah pripun, langkung-langkung sing diadepi tiange pinter-pinter kados masyarakat Petarangan mriki rak terkenal pinter-pinter. Maksudnya pinter mbantah. Mangke yang kula matur mati kuwi ngene, kaya yen matine apik husnul khotimah kuwi tandane ngene-ngene. Yen matine suul khotimah kuwi tandane ngene-ngene. Kok terus no alam kubur iki prosese ngene, ten akhirat benjang perjalanane ngene. Jarene wong Petarangan, alah kaya tau wae. Mula acara merti dusun sekaligus ngalap pitutur saking hormat haul ingkang dipun laksanakaken warga dusun Petarangan kirang langkung gangsal dinten kula pireng kala wau kanthi mawarni-warni acara penggabungan antara acara kebudayaan dengan acara keagamaan niki nedahaken yen masyarakat Petarangan niki guyub rukun, bisa hidup berdampingan dalam keberagaman. Kalau ini dipertahankan insya Allah tambah makmur, tambah sejahtera, tambah barokah. Nggih, terbukti kaporo nyoto Pak Lurahipun menika estu-estu saged ngemong masyarakatipun. Mugi-mugi Pak Lurah panjang yuswa, pinaringan pitulungan lan kekuatan saking ngarsanipun Gusti Allah, paringi slamet, paringi kuat, saged memajukan desa Petarangan ke depan makin baik, makin barokah. Amin Allahumma amin. Para jamaah, tugas utama manusia hidup di dunia ini adalah berjuang untuk menjadi orang baik. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan manusia dalam keadaan baik. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Allah menghendaki kelak ketika waktunya tiba manusia kembali menghadap Allah juga harus dalam keadaan baik.
Oleh karena itu tugas pokok manusia hidup di dunia ini berjuang jadi orang baik. Lah orang baik itu siapa? Orang baik itu orang yang bagaimana? Bapak Ibu adik-adik dan seluruh jamaah, orang baik itu adalah orang yang tidak jelek. Baik itu soleh secara ritual sekaligus soleh secara sosial. Yen piyantun petarangan biasa mengistilahkan sae babakan hablum minallah, hubungan kalian Gusti Allah, sae ugi babakan hablum minan nas, hubungan kalian sesami gesang. Sedaya ibadah ingkang dipun syariatake niku menawi kita penggalih intine kok mati-mati mikir mengajarkan kepada kita agar hablum minallah baik, hablum minan nas juga baik. Cobi jenengan penggalih Al-Quran, pedoman utama hidup kita itu diawali dengan suratul Fatihah. Nggih napa nggih? Niku isine ngalembono muji-muji lan ndedonga dhateng Gusti Allah. Berarti simbol hablum minallah. Terakhir surah An-Nas, qul a'udzu birabbin nas, niku simbol hablum minan nas. Ayo tuh sayang nyaut, aku tuh rela kesini tuh demi kamu. Katanya udah kangen sama aku, kok aku dicuekin. Sholat ibadah paling utama itu diawali dengan niat bareng takbiratul ihram. Takbiratul ihram niku ungelipun Allahu Akbar, mengagungkan Allah, niku simbol hablum minallah. Sholat ditutup dengan salam, assalamualaikum warahmatullah, noleh kanan, assalamualaikum warahmatullah, noleh kiri. Niku artine ndongake, mendoakan dan mengajak selamat serta damai orang-orang yang berada di sekitar kita. Mula ken noleh nengen, noleh ngiwa. Ten yen kula niku ngantos sak mangkin tiyang yen salat nalika salam nggih tesih noleh nengen, noleh ngiwa. Ten mriki nggih tesih. Oh nggih, teruske niku. Ana wong ora ana wong ya tetep noleh. Engko nggih pas salat piyambakan mboten wonten tiyang terus gak gelem noleh, metenteng wae. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, tetep noleh. Niku kan simbol hablum minan nas. Cobi yen wulan Ramadan nika nembe mlebet malam pertama langsung nglampahi salat tarawih, niku simbol hablum minallah. Terus diakhiri kanthi bayar zakat fitrah, bagi-bagi beras, simbol hablum minan nas. Wong haji niku ngoten, diawali ihram, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, niku simbol hablum minallah. Terakhirnya mangke tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala, berarti hablum minan das. Ya yang dasen nas artine diutus sae hubungane dateng Allah, sae hubungane dateng sesami gesang. Niki kekalihipun kedah sejalan. Umpami hablum minallah sae ning hablum minan nas kok awon mboten cekap, hablum minan nas sae ning hablum minallah kok awon mboten cekap. Kadang wonten yen kalih sesami niku sae, kalih sedereke sae, kalih keluargane sae, kalih kanca-kancane sae, kalih tanggi-tanggine sae. Ning Allah. Kula wangsuli nggih. Kalih sinten mawon sae karo sedulure, kalih kancane, kalih tanggane sae sedaya.
Sareh, Sumeh, Grapyak, Semana, Ajer, Serawung, Nyedulur, Membaur, Lomo, Seneng Tulung ning ora salat. Wonten napa mboten? Ya wong Petarangan. RT pinten sing paling kathah? Gue nek sesami gesang serawungane sae ning Ramadan mboten purun poso. Wonten napa mboten? Nggih kula pun ngertos kok wonge. Pokoke wonge rada lemu. Utawa sebalike minallah sae nek ibadah kalih Gusti Allah sae ning sesrawungane kalih sesami gesang awon niki nggih mboten cekap. Lha salat jamaah terus ning masjid kaya khusuk-khusuk kae. Lha sendakep nganti melungker-melungker Allahu Akbar. Ning nembe mandap saking masjid nyolong sandal. Berarti lak ngrugekke wong to niku. Leh zikir mantep kae. Dah illallah, dah illallah. Ning duwe utang tanggane ora nyaur. Wonten napa mboten? Wonten. Wonge saiki kipas-kipas. Lah saniki hablum minallah niku pripun saene? Manut aturanipun Gusti Allah. Diperintah jalan, dilarang stop. Nyaut, diperintah dilarang kurang semangat. Yen diperintah Allah jalan, yen dilarang sing banter sayang, perintah larangan salat ngaji maca Quran sholawatan silaturahsan rasan manut perintah Allah niku wis napa mawon sing diperintahke Allah nggo ditindakke. Lah carane sing gampang-gampang didhisikke, sing angel-angel niku tinggal. Wong angel kok Allah niku mboten meksa, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah ngersake sing gampang-gampang, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wes sing gampang-gampang lakonono, sing angel-angel tinggalen dhisik. Dadi hubungan kalian Gusti Allah niku Bapak Ibu kados lare sekolah nuju nggarap soal ujian. Nika biasanya kalih gurune rak didhawuhi ngeten, anak-anak kerjakan soal yang gampang-gampang dulu, soal yang sulit itu belakangan. Niki leres keranten nopo waktune ujian niku terbatas. Ojo ndhisikke soal sing angel-angel, mangke petentengan mikir soal sing angel-angel ora iso nggarap. Soal sing gampang-gampang dereng digarap, kedisian waktune telas, mboten entuk biji. Yen purun garap soal sing gampang-gampang riyen, gampang garap, angel tinggal. Mangke entuk biji lumayan kathah. Pokoke ana soal gampang digarap. Ngisore kok gampang garap meleh, gampang garap, angel tinggal. Mangke yen soal sing gampang-gampang pun kegarap sedanten, wektune tesih nggo mikir soal sing angel. Ana soal angel dipikir, iso garap, ora iso tinggal. Ki murid cerdas. Empun ngantos waktune ujian keburu habis, soal sing gampang-gampang dereng digarap, ra lulus mangke rantuk biji. Nah ibadah ten Allah nggih ngoten, sing gampang-gampang garap, sing angel mergo waktune urip nang donya niki terbatas. Ampun ngantos kedisian waktune urip ten donya telas, sing gampang-gampang dereng digarap gara-gara petentengan mikir sing angel. Understand? Ayo dijawab. Salat gampang napa angel? Garap. Budal pengajian gampang napa angel? Garap.
silaturahim nepung seduluran gampang napa angel? Garap ngono lho. Lunga haji gampang napa angel? Tinggal. Kan dirimu tidak gablek duit. Ora usah petentengan mikir kuwi dhisik, ge antrine wae 30 tahun we petentengan mikir kuwi, engko sing angel-angel dereng kegarap kedisian mat. Ayo saiki salat angel apa gampang? Ayo digarap sak kathah-kathahe supados entuk biji akeh. Sapa ngomong salat angel? Angele ten pundi salat niku? Wong salatmu ya ming trima entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Kowe cerekal tangi ya entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Cerekal maneh entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Angele ten pundi? Ora kuat karo ngadeg entuk kok salat karo lungguh. Karo lungguh ora mampu, fale jembihil aiman, mereng kanan hadap kiblat kados posisine mayit dierengke kae. Angsal ngono wis ora mampu, famustalqian karo matang-matang lumah-lumah saged. Ngono sik ora mampu, yo ngangge isyarah kenging, ora mampu ngangge kedep. Allahu Akbar. Pet. Dolin amin kae terus biar. Allahu Akbar. Pet. Subhanallah. Subhanallah. Mas persiapan mas operator mike kurang peka mas. Jadi sholat biar pet ngangge kedep mawon saged. Wis ora mampu menggari melorok tok lampahke jero ati niku maksudnya atine batin nglampahi sholat. Lu ngono wis ora mampu sampeyan malah dimulyake, sampeyan dideleh ten ngarepe imam. Sama nate sholat jamaah manggen ten ngajenge imam. Nah, sekedap meleh. Ya mergo sholat kuwi gampang ayo digarap. Aja namung sholat wajib mawon. Sholat sunahe digarap. Ya rawatib, qobliyah, ba'diyah, ya sholat duha, ya sholat taubat, sholat hajat, sholat tahajud, sholat witir, ngoten nggih? Langkung-langkung ingkang sampun saantawis sepuh niku pun ditegur saben dalu kalian Gusti Allah yen yuswane pun saantawis sepuh niku sare dalu mesti wonten ngliliripun. Ora mungkin kok mangkat turu jam 8 ora tangi babar pisan, orang lilir babar pisan tangi-tangi subuh ora mungkin, mesti kepuyuh. Niku teguran saking Allah, turumu wis tak gawe ora tanek, nguyah-nguyuh kuwi ben gelem nyaket marang ingsun, jarene Gusti Allah ngono. Mula Bapak Ibu ingkang sampun saantawis sepuh niku yen sare dalu mesti rak wonten ngliliripun. Nggih napa nggih? Rak do tangi to nggih? Ya salat tahajud. Lah terus ngopo? Peace of the tour and peace of the yes. Ojo. Ayo to mangke najan 2 rakaat salat ndalu wong niku gampang kok digarap kersane untuk biji kathah. Poso angel napa gampang? Gampang, monggo digarap. Wong poso niku gampang, ming bondo ngempet, tidak makan, tidak minum dan tidak berngonoan. Kuwi wae omong ning awan, le bengi entuk. Kan puasa itu hanya ngempet, menahan diri dari yang membatalkan secara syariat. Apa itu? Memasukkan atau kemasukan 3 benda: benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Lah mergo poso wi gampang, monggo ditindakke. Aja ming poso fardu Ramadan mawon,
ayo kae tarwiyah Arafah dilampahi, ana tasu'a Asyura poso, kedap melih sasi Rejab, ayo pinten dinten ngoten poso, syukur-syukur saged rutin poso Senin Kemis. Dadi saben dina Senin sampeyan nyenen, saben dina Kemis sampeyan pengajian ngeten niki angel napa gampil? Ayo dilakoni, ana pengajian mangkat, ana pengajian mangkat, ana pengajian mangkat. Wis to pokoke mangkat, ora paham ya biyene wong wajibe iki ngaji kok ora wajib paham. Lungguh ning nggon ndoprok karo ngowoh. Engko wayahe wong-wong guyu ya melu guyu. Nek rampung guyu takon pinggire, apa to Mbak sing diguyu mau? Wajibe iki ngaji ora wajib paham. Mangke yen purun telaten leh ngaji diparingi paham dening Gusti. Wiridan zikir angel napa gampang? Gampang, ayo digarap. Sak nganggure lambe kae ayo diobahke nggo selawat, nggo zikir. Ngono lho. Mula wong biyen iki uripe berkah-berkah, selamat-selamat mergo ora ninggal zikir. Wong biyen iki ora ninggal tasbih. Mula ya tasbih uripe mentas kabeh, masalahe tuntas kabeh. Ngono lho, rintangane tatas kabeh. Lek wong sepuh ngarani tasbih, uripe mentes kabeh. Wong biyen ngono, ten pundi-pundi do nggawa tasbih. Mula kiai biyen karo kiai saiki beda, Bu. Kiai mbiyen iki lek tangane dilebokke sak kae diodos ngelewer metune tasbih. Lek kiai saiki tangane dilebokke sak diodos metune apa? Nek wong mbiyen niku ten pundi-pundi mbeto tasbih kok puter terus kae karo wiridan. Wer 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 wer. Sulastri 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 wer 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 wer. Sumiati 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 wer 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 wer. Sundari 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 wer. Sugiyarti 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 wer wer wer. Sunarti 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 wer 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 wer. Sulikah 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 wer. Supiah supiah ngono. Aku ki janjane yang seneng zikir ning ora ngerti artine, rapopo, ngertimu ki ora penting. Sing sampeyan zikiri Gusti Allah wis ngerti. Sampeyan ora kudu ngerti artine. Nek ana zikir-zikir berjamaah kae apa istighosah apa-apa, nderek. Ora ngerti artine rapopo, kok sampeyan wong sing mimpine kadang-kadang ora ngerti artine kok meng tok gayane tok lek gobek-gobek kae. Pokok sampean gelem zikir, zikir kuwi nyebut apa sing sampean sebut kesainan-kesainan mangke diparingke Allah dateng panjenengan. Najan sampean ora ngerti artine, rapopo. Halo? Wong zikir, wong nyebut mesti diperhatike karo Gusti Allah. Ki semene oke iki kok meneng kabeh, cep kelekep terus ana mbak-mbak siji sing nyebut jeneng kula, Abah Anza. Pasti yang tak perhatikan ya yang nyebut saya tadi. Ada apa Mbak? Yang lain tak abaikan. Lah iya toh, makanya di keheningan malam ketika yang lain terlelap dalam tidurnya, sampeyan dikengken tangi genang nyebuto Allahu Akbar. Pasti yang punya sebutan Allahu Akbar memperhatikan sampeyan. Loh ngono, sing diperhatike ya sampeyan, wong sampeyan sing nyebut. Lah sing liyane diabaikan, yang lain pada gayer kiyer-kiyer melungker mabre iler. Jenengan yang Allahu Akbar, yang diperhatikan Allah ya yang nyebut. Jare Gusti Allah, ki sapa to kok nyeluki jenengku ki? Oh, lurah Petarangan to. Pengen apa to wong iki, pengen apa to? Oh, pengen 3 periode. Ya ngono. Iki sapa to ki sing nyebuti jenengku ki? Oh, Kapolsek to iki. Pengen apa ki, pengen apa? Pengen munggah pangkat. Ya wis, tahun ngarep wis AKP tahun ngarep. Ning syarate lek ketemu kiai nambahi sangu. Ya ana syarate Pak Kapolsek. Ngono.
Sapa sing digatekke, sing diperhatike Allah, sing nyebut. Maka kalau ingin terus diperhatikan sama Allah, terus sebutlah nama Allah. Yang paling banyak menyebut nama Allah, ya dia yang paling banyak diperhatikan sama Allah. Najan ra ngerti karepe, rapopo, pokoknya yakin yen kuwi apik, yakin yen kuwi sae. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut? Wong niku nek wis ahli zikir najan ra ngerti artine, asyik tur krasa nikmat. Tingali kae sing do zikir nganti gobek-gobek kae. Padha karo ngeten lho, padha karo ngeten. Ana bocah nom-noman krungu lagu dangdut, gek senengane lagu dangdut. Let joget nganti muser-muser gobyos keringet kae. Ya. Kayak ditakoni karo koncone, joget Mas? Yo joget. Lagune apa Mas? Mbuh. Penyanyine sapa Mas? Mbuh. Lho, aneh to. Ning ndekne asyik karo jogete. Ditakoni lagune apa? Mbuh. Penyanyine sapa? Mbuh. Pokoke. Sampeyan zikir yang ngono, ya hafidhu ya nasir ya wakilu ya Allah, ya hafidhu ya nasir ya wakilu ya Allah. Artinya apa? Mbuh pokoke. Kok iso joget? Zikir. Ya hadi ya alimu ya khabiru ya mubin. Artinya apa? Mbuh pokoke. Top. Bismillahirrahmanirrahim, masya Allah, la yusrifu su'a illallah. Artinya apa Mbak? Mbuh pokoke. Zaman sholawat yang ngono. Ini tidak sholawatan kan? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashrili zalimin bil zalimin. Artinya apa? Mbuh pokoke sholawat. Kene kok ora nyauti ayu oon. Pokoke sholawat. Ngono lho, padha karo ngapunten Bapak Ibu yen dalu-dalu nuju kalih bojone nggarap PR kae. Kae rak suarane takoke guru bahasa Indonesia sing paling canggih. Apa arti dari gak ngerti apa artine pokoke ngono. Lha takoni artine apa ya ora ngerti, pokoke Lho, ceramah sing larangi model ngene iki. Lho sampeyan mangkat pengajian sing penting lungguh, ngaji apa? Mbuh pokoke ngaji. Oke? Mulane acara merti dusun kene iki jan keren tenan. Wis ngaji oke, ketoprak jaranan. Loh, lha ku ya budaya kok. Budaya harus dilestarikan. Yang penting nggak ada mafsadat, nggak ada kemungkaran. Ngono sing ra entuk niku nek wonten kemungkarane nganggo mabuk-mabukan, nganggo mendem-mendeman, sing model ngoten niku sing ra entuk. Iki panggungnya semene akeh iki jelas ora mung kanggo pengajian tok iki. Dadi panggung semene ambane iki asline nyawisi pengajian apa nyawisi ketoprak? Panggung nganti semene ambane iki lho asline nyawisi pengajian apa nyawisi ketoprak? Berarti penting di pengajian karo ketoprak. Ngono gayane acara puncak pengajian. Lurah. Lho padha pentinge. Wau ora ampun kula aturke to. Wong pengembangan Islam ten Indonesia niki sian nggih melalui budaya kok. Ngono Pak Lurah, terus dimong Pak Lurah kudu sabar wong masyarakat niku kathah wonten sing remenane ngeten, wonten sing remenane ngeten. Lah kepala desa harus bisa ngemong semuanya, dirangkul kabeh. Wong lurahe dhewe ya seneng. Lho malah hobi. Lho nggih, kula nggih remen kok. Kula ni nang kesenian nggih remen.
Wah aku iku sholawatan ya seneng, nyanyi ya seneng, ning ana nggone dhewe-dhewe ngoten no. Halo paham pora iki lho, ngopo kok wis to zikir pokoke dilakoni wis. Mbah Yai Mukhtari niku mbiyen ahli zikir, mula ngantos agama Islam saged ngrumbaka ten gene petarangan mriki, jasane beliau Allahu yarham, pantes yen den hormat haulipun saben taun ngene lho Bu wong nek zikir niku mesti keparek kalian Gusti Allah, mergo hakikate terhubung dan tersambung terus kalian Gusti Allah. Ngono kuwi alamate wong sing urip terus niku mbok ora digatekke aku kok. Lho Kanjeng Nabi lek ngendika masalul dzakiri wa ghairi dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong zikir karo wong ora zikir kuwi padha karo perumpamaane wong urip karo wong mati. Sing zikir urip, sing ora zikir nyaut. Wong sing zikir, sing ora zikir. Ibu-ibu jenengan remen sing mati napa remen sing urip? Seneng sing mati apa seneng sing urip? Milih sing mati apa milih sing urip? Bapak-bapak nggih tasih urip. Lho, coba ibu, sampean milih pundi? Ana wong lanang bagus, gagah, gede dhuwur, atletis, kuning kulite sak untu-untune. Ning mati. Karo ana wong lanang cilik ndik metekel kunting jemburis merongos gek weli ning urip. Ayo, ganteng mati, elek urip, milih ndi Bu? Milih pundi? Ora milih ya ora payu kowe kok. Kon milih kok ora milih. Milih sing urip najan elek. Lumayan kena nggo seret-seretan. Yo kae nek wayah udan deres gentenge bocor kae candak tangane cek seret. Ayo munggah benake genteng. Bagus ganteng mati nggo apa? Ana radio dipetek tombol powere cetek kok muni metu suarane iki berarti radio mati apa urip? Iki ana radio dipetek tombol powere cetek kok kemresek wae ora ana suarane ramuni berarti radio urip apa mati? Ana ati dipetek tombole nganggo iman cetek kok muni Allah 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 iki berarti ati mati apa urip? Top. Ana ati dipetek tombole nganggo iman cetek lah kok kemresek wae ora berarti ati ngene iki ana sing bantah lah kok ora ketara endi ati urip endi ati mati wonge ya padha wae wonge padha jentat-jentit wonge padha etek-etek lho pancene setrum iki ora ketara ning iso geblakne wong kuwi setrum urip matine ati iki setrum iki ora ketara ning iso geblakne wong yen ora percaya ana kabel listrik tegangan tinggi sak jempol keling-keling uda kae cobi muten apa dilaten ngono ora trimo geblak bledos ana kabel nglewer tokke lampu klek kok biar nyala berarti ini enek setrume urip ana kabel nglewer sambungke lampu klek lah kok mendrip-mendrip wae ora berarti kira enek setrume mati ana lambe sambungke setrum afdhalu dzikri fa'lam annahu kok muni la ilaha illallah iki berarti lambe enek lambe dituki setrum afdhalu dzikri fa'lam annahu duwe berarti lambe sing banter sayang ana cangkem lek ngapunten Pak Camat izin Pak Lurah ngapunten lek wong ngen kula niku muni cangkem niku biasa anjene kasar ngen kula lek mriki kan alus lek ngarani kene kan cocot ngapunten le ana lambe dituki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara kok muni astagfirullahaladzim iki berarti lambe nah ana lambe dituki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ngowoh tok berarti lambe saiki enek lambe dituki setrum sallu ala nabi Muhammad
urip kuwi. Ning ana sing mati ora melu solo alih malah mangan kae lho wong enak kono kae. Lho wong liyane Allahumma sholli alaihi lho kono ne. Ayu ngragas. Lambe mati ngono kuwi. Enek wong petarangan. Isuk-isuk kae. Para isuk niku lho diduki setrum keng masjid. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ora usah nganggo dirasani, suarane penak, ora usah dirasani ngono. Ora penak ya ora laris lambemu. Assalatu wassalamu alaik. Langsung cerekal tangi ke adus wudu pakaian rapi jerantal mangkat jamaah subuh ning masjid. Ki berarti wong petarangan mati apa urip? Top. Saiki enek wong petarangan isuk kae diduki setrum keng masjid kae. As-shalatu khairum minan naum. Malah kelon. Mati apa urip? Mosok mati iso kelon? Mati apa urip? Apane sing urip? Kuwi wong petarangan mati kuwi. Tuki setrum hayya ala sholah ora nyaut babar pisan. Berarti mati kuwi. Lho kok iso riwariwi ten pundi-pundi? Ya kuwi jenenge batang mlaku-mlaku. Halo? Ngapunten. Saiki aku takon jawabane kudu jujur, ora jujur tak tinggal ngalih. Wong petarangan lek kepireng adzan subuh keng masjid nika kathah pundi sing mangkat jamaah subuh ten masjid kalih sing turu? Berarti wong petarangan kathah pundi sing urip karo sing mati? Para batang-batang sedaya ingkang kula hormati, ngapunten Pak Lurah. Ayo lha apa jenenge nek ora batang mati? Ya Allah, lagi sadar nek ternyata akeh sing mek batang mlaku-mlaku. Lho nggih. Ya Allah. Lah terus tolong sing ora melu nyumbang ora usah dok cerewet. Ora nyumbang kakean cangkem. Weh iya. Ya, niku apik kalian Gusti Allah. Terus kalih sesami gesang ya kudu apik, dengan sesama manusia ya kudu apik. Sapa wong sing apik karo padha menungsoe niku man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Dadi niku wong apik, wong sing iso ngapiki wong elek. Mboten namung ngapiki wong apik mawon. Yen namung ngapiki wong apik mawon niku dereng saged disebut wong apik. Soale nembe ngimbangi, nembe bandingi. Wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Yen ngapiki wong elek wae iso, apa maneh ngapiki wong apik tambah iso. Pokoke prinsipe ngene, wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo nyaut, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Sapa ngomong diracuni? Diapiki. Ngene lho sayang. Wong apik diapiki supaya tambah apike. Wong elek diapiki supaya berkurang eleke. Mangke wong apik-apik niku tambah akeh. Wong apik diapiki. Engko tambah apik, wong mau dadi tambah apik jalarane sampean. Sampeyan entuk ganjaran. Wong elek diapiki berkurang eleke. Wong mau berkurang eleke jalarane sampean. Sampeyan entuk ganjaran. Bojo apik diapiki supaya tambah apik. Mergo bojo apik iki durung diapiki wae wis apik. Apa maneh diapiki mesti tambah. Bojo elek diapiki aja nganti dieleki, mergo bojo elek iki durung dieleki wae wis elek. Apa meneh dieleki kaya tambah ra nurokke wong. Halo?
Muga-muga paham. Bu. Nah, ngopo to kula sampean kok kudu apik karo sapa-sapa supaya wong apik niku tambah akeh. Sing marake wong apik suwe tambahe niku gayane wong petarangan niku namung gelem ngapiki wong apik tok, ora gelem ngapiki wong elek. Apa kae nek kono apik karo aku ya gelem apik karo kono. Lah kono karo aku ora gelem apik kok aku dikokon apik karo kono. Enake wong dikongkon ngalah terus. Wonten mboten sing ngoten niku? Enten saiki wonge payungan kok. Lah aku kurang apik apa karo ndekne wong ndek dhewek aku kurang apik apa karo dheweke aku wis apik terus-terusan apik yah mono yah mene seprono seprene aku apik karo dhewek tapi dhewek ora tau gelem apik karo aku kok. Enten iki wonge omahe iki petarangan RT 3. Ngeten Bapak Ibu. Mergo urip ten donya niki mboten sak teruse. Engko ora digatekke kok. Dilanjut mboten iki. Ten donya niki mboten sak teruse, malah namung sekedhak kok. Wong sepo biyen nika leh ngendikan urip nang donya kuwi meng kaya mampir. Lho, mampir wis ora ning omahe dhewe, gek perlune meng ngombe sekedhap banget. Mula lurahmu ki sedelok engkas ya mati. Wis Bu Lurah ora usah gobek-gobek. Yo, Pak Camat niki sedelok engkas ya mati. Lho pancen urip nang donya mung sedelok. Kapolsek iki sedelok engkas ya sing ceramah iki. Iya, tapi dhisik lurahmu wae. Lho, lha pripun to wong gelem ra gelem ya niku wis mesti kok ming ngantri. Nek nganggo wedi mati, wedi kaya ngapa yen wis wayahe ya tetep ana wong urip kok wedi mati iki padha karo wong mangan wedi ngising. Wani mangan kok wedi ngising. Wani mangan ya kudu gelem. Lho. Nggih. Lah sik. Niki diteruske mboten? Nek ngajak diteruske kudu tertib. Lek mboten tertib kula mboten purun. Niki kula badhe ngaturaken kabar saderenge kula lajengaken. Paling-paling masyarakat mriki dereng kepireng. Penting niki kabare. Wong petarangan niki sedaya niki rencanane badhe diguakno kuburan. Kabeh arep diguak nang kuburan. Pun siap napa dereng? Pun siap napa dereng? Sing jawab dereng ketingale didhisikke. Lah, mangke ten mriku Bu, ten alam kubur niku, ten alam barzah niku wonten peraturan enggal. Niki nggih. Ten mriku wonten peraturan anyar. Peraturane pripun? Wong apik niku dikelumpukke padha wong apike, lah sing wong nakal-nakal ya dikelumpukke padha wong nakale. Nek ten donya niki rak sik campur. Wong apik karo wong elek ten donya niki rak campur to? Mbok ora nyaut tok. Sak lapangan ki apa wong apik kabeh? Ya ora, ya ana sing apik, ana sing Mancane nang donya niki sik nggon campure wong apik karo wong elek. Malah setiap individu itu mesti ana apike, ana eleke. Sing banter ana apike, ana sing ceramah iki ya ana apike, ya ana. Malah umpama dihitung tenanan, jujur-jujuran, sing ceramah ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Matur suwun. Pindah melih matur suwun. Monggo Pak inggih ceramah dhewe. Nyoh wong elek kok kon ceramah. Teruske tak mulih aku. Nggih. Nek sing keplok-keplok niku akeh apike nggih. Nembe ngerti aku. Dadi wong sing akeh apike kaya ngono kuwi ta potongane.
Lek ten alam barzah benjing wong apik dikelumpukke, wong apik khusus, wong apik kalih wong elek mboten saged campur, mboten saged kumpul. Mulane ten donya niki dikengken berjuang dadi wong apik, suamine apik, istrine apik, putra-putrine apik, sakeluarga apik kabeh supaya kumpul terus, mboten namung ten donya, ten alam barzah ya kumpul, nganti ten akhirat kumpul sareng-sareng ten swargane Gusti Allah. Lho kok iso kumpul? Lho saged syarat ngeten peraturane. Wong apik-apik niku disalap ten tempat penampungan sementara namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Ten kene taman-taman swarga. Ning dereng dilebetke swarga sing saestu, swarga sing saestu benjang ten akhirat. Niki pun disalap ten pertamanan swarga. Nggih seneng ponan. Lah sing wong nakal-nakal niku disalap ten tempat penampungan sementara namanya hufratun min hufarin niron, ten jurang-jurang neraka. Dereng dilebetke neraka tenanan benjang ten akhirat. Niki wis dipepet-pepetke jurange neraka. Dadi benjang lek nglebetke neraka penak gari nyuthiki ngene. Niku sempari ngene. Wis nang pinggir-pinggir jurang ngene. Malaikate gari ngene. Ngene. Sing apik-apik insyaallah petarangan ki apik kabeh. Apik kabeh nek pas ngaji ngene iki. Niki benjing didelek ning taman-taman swarga. Saged kumpul nggih, saged kumpul kalih bojone, kalih putrane, kalih mantune, kalih besane, kalih sederek-sedereke, kalih keluargane. Sing penting padha apike. Kumpul ten mriko. Bu. Jenengan rak kagungan simbah. Lah terus simbahe jenengan rak ya kagungan simbah to? Jenengan sampun nate kepanggih simbahe simbah jenengan. Nah, benjang sekedap meleh. Masa ora pengen petuk. Lho, mangke jenengan iso ketemu ping selikur kepanggih pokok padha apike. Saged kepanggih. Jenengan mangke saged kepanggih kalih para ulama, saged wong mriki lak sering damel ziarah wali songo, wali pitu nggih. Jenengan nek ziarah ngoten niku ora namung kepanggih kuburane mawon. Benjang ten alam barzah langsung kepanggih piyantune. Jenengan panggih kalih Sunan Kalijaga, panggih kalih Sunan Ampel, ngoten pokok sampeyan sida dadi wong apik. Halo? Wis muga-muga paham. Lah terus saiki ten gene alam kubur niku terusne mboten? Ten gene alam kubur niku acarane napa? Sapa ngomong ketoprakan? Apa to acarane no alam kubur? Ternyata ten alam kubur benjang niku acarane mung ngentosi dina kiamat. Lah sampeyan kersane mboten bosen, mangke sampean ten mriko diken jalan-jalan. Lho terus kendaraane piye? Ya aja kuwatir, sampun disiapke kalih Gusti Allah. Lek ten swarga benjang niku disiapi kendaraan buruk. Dadi kendaraane penduduk swarga niku buruk. Sampun nanti diuji coba kok kalih Kanjeng Nabi. Pas Isra Mi'raj niku. Lah nek penduduk alam kubur niku kendaraane manuk. Dadi ibu-ibu benjing sampean ten mriku numpak manuk. Yo gede manuke. Nek cilik ya ora kuat ditumpaki ibu-ibu kok. Kowe ora usah mbayangke manuk sing aneh-aneh. Aku ki ngomongi tenanan. Kendaraane penduduk swarga. Astagfirullah, kok dicet wonten hadise orang ngawur. Kendaraane penduduk swarga ki manuk rupane ijo gedhe manuke, terus dodone ana bolongane sedeng sampean. Engko sampean nonti-nonti ya diterke karo manuk kuwi seneng. Apa meneh sak bojone wis mati karo nang padha apike. Jalan-jalan terus wong loro numpak manuk gondal gandul ngono. Sepurane dijawab. Ten mriki wonten rondo
Nah, wis dinteni bojone nang kono. Wis dinteni. Mosok mboten krasa nek dinteni. Kok suwe ya ora nang nyusul-nyusul ngono. Kok dijak numpak manuk kok. Lho sampean pengen ten pundi mangke kendaraane niku. Lah saiki misale pengen sowan Njeng Sunan Kalijaga, ora ngerti alamate piye. Tem mriko pun disiapi guide. Wis disiapi tour leader. Pelayan sampean. Terus karo Gusti Allah ndampingi ahli swarga sing apik-apik niku ngajak ten pundi mawon diterke. Ora bakal kesasar, malaikat suruh wis pengalaman daerah kono. Emboh. Ya muga-muga sok iso ketemu Pak Lurah. Kalih kula kan dhisik sampean. No, engko Pak Lurah pengen panggil Pak Camat nggih saged, tapi nokono stempele camat wis ora payu wisan. Mboten kangge Pak Camat benjang stempelin jenengan ten mriku ampunan. Ya wae Pak Lurah bareng wis ora payu ten mriku stempele, ra kanggo sampe tok swarga ki penduduk swarga wis ora butuh lurah. Ya ora butuh camat, ya ora butuh kapolsek. Ngopo ten mriku aman kok ndan ora ana teroris. Ora enek maling ning kono aman. Sapa ngomong ora butuh kiai? Lho, nek kiai sik dibutuhke waca to kae kitabe Mukhtarul Ahadits kae. Ahlul jannah yahtajuna ilal ulama kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Penduduk swarga ki sik butuh kiai, kaya ning donya ki mbutuhke kiai. Mulane jenengan ngekholi Mbah Yai Mukhtari. Soale wong tarangan ki benjang mbutuhke Mbah Yai Mukhtari ten swarga. Nggo apa? Kok nggo apa? Bahasane penduduk swarga ki bahasa Arab. Lughatul ahlil jannah lughatul arabiyah. Bahasane penduduk swarga niku bahasa Arab. Kepengin napa arep njaluk ya nganggo bahasa. Aku saiki takon, sampean wong petarangan iso bahasa Arab? Lah sok nek nggone swarga piye polahmu? Kowe nek pengen apa-apa piye? Masa nek kat malaikat, duran kat malaikat, ra ngerti malaikate. Ayo njajal piye kowe? Salahe oon. Leh. Arep apa-apa komunikasine nganggo bahasa Arab kabeh penduduk swarga. Lah nek sampean ra iso bahasa Arab, padha karo ngene le, sampean ki lunga ning luar negeri, bahasane nganggo bahasa Inggris. Lah sampean ra iso bahasa Inggris, kaya bingung, apa piye jajal aku takok. Klenga-klengo, tolah-toleh lula. Kaya wong ilang. Dadi ketoke wong petarangan ki sok ben lamun sidono swarga ya kaya wong ilang ngono kuwi. Sidono swarga apa ora? Lah terus ngomongmu piye nang kono? Lah iki butuhe kula sampean ten kene para kiai. Sampeyan nek pengen apa-apa ki njawil Mbah Yai Mukhtari. Mbah Yai. Wajik Mbah Yai. Kula pengen wajik Mbah Yai. Ki Mbah Yai sing matur nang gone Gusti Allah engko. Kuwi nek sampean diakoni dadi santrine lek sampean gelem hormat ngene iki. Lah, ki sing ngrapate iso bahasa Arab ya aja sedih nemen-nemen ana bahasa simpel. Rungokno sayang iki penting. Nek pas kae Mbah Yaine sibuk kae ora sampean arep njaluk tulung kok bendina ora ya isin to. Kae puncake bahasa, intine bahasa ki loro, ora karo ya. Kuwi punjere bahasa ku ya loro kuwi, ora karo ya, no karo yes. Lho ngerti wesan? Negatif karo positif. Lek bahasa Arabe la karo naam. La kuwi la ilaha, naam kuwi illallah. Dadi punjere bahasa ku ya la ilaha illallah. Mula la ilaha illallah dadi miftahul jannah, kuncine swarga. Wong intine bahasa ku ya mau yes karo no. Aku ki ora iso bahasa Inggris, tapi kan sering ten luar negeri. Lah bahasane piye? Ya yes karo no kuwi. Pokoke nek gratis yes, bayar no. Ngono. Ki benjing ten swarga iki isomu
iya sampe kuwi apa ya la ilaha illallah. Sama nanggeres duwe la ilaha illallah, sama nek ngomong nyang malaikat pengen apa wae ya la ilaha illallah. Kowe pengen semongko ya ndudingi semongko, kat malaikat la ilaha illallah kat. Ngono, malaikate paham. Nek tak ulangi iki ilmu larang iki. Pak Lurah kok pengen widodari sing semok ngono kae. Gek ra iso bahasane, ya dudingi ae. Kat malaikat la ilaha illallah kat. La ilaha illallah kat ngono. Paham ponan malaikate. Lah kuwi Bu Lurah ketoke kok sedih ngono kae. Jenengan dadi ratune benjang ten mriko. Infone ngono Bu Lurah. Lek ngapunten ya niki gojekan kersane jenengan mboten jenuh, kersane mboten bosen. Soale niki nek kelompok-kelompok sing ora seneng ngaji model apa, ngaji kok sing diomongke purno ngono. Wong sing ora seneng ra ngono modele. Ini pengajian orang mutu, ora kualitas. Ora disimak mulai awal kok. Mulane biasakan dong nyimak ngaji ki mulai awal. Pemane sing ditingali mung sing potongan-potongan nanggone TikTok nih. Hati-hati niku banyak frame-frame jahat. Omongane penceramah dipotong akhirnya langsung komen nih gak karu-karuan karo netizen sing maha benar dengan segala firman-Nya. Yo teliti dulu mulai awal ngono carane, aja urung langsung komen ngene langsung ra karo-karuan. Dadi bahasa intine penduduk swarga niku la ilaha illallah. Mulane nang donya wau kula jenengan kon dadi wong apik kon gondelan iman la ilaha illallah. Wong urip nang donya nggawa janji la ilaha illallah, wangsul ngersane Allah kudu netepi la ilaha illallah. Mula urip niki duwe tugas ngelakoni dan menegakkan la ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah wes niku wong sing apik-apik. Lah saiki wong sing nakal-nakal niku diseleh nanggone jurang-jurang neraka. Sapa wae isine nakono? Siji wong kafir, loro wong Islam sing nakal, telu wong Islam sing ora nakal ning nggadah urusan sing dereng beres. Contoh duwe utang. Ana wong Islam ya ibadah, ya salat, ya poso, ya ngaji, duwe utang durung dibayari, durung disauri, kedisian mati. Niki nembe mlebet alam kubur langsung ditangkep karo keamanan kono. Lebokke penjara, ora ditok-tokke, ngenteni sidang. Padahal Gusti Allah buka persidangan niku benjang ten akhirat. Ten alam kubur niku mboten wonten sidang. Infone ngono. Sidangnya benjang ten akhirat. Berarti lak di penjara terus ya nggih, kapan ora dibebaske? Apa ana sing iso bebaske? Ana. Sapa? Anak-anake sing sik nang donya niku saged bebaske wong tuane sing dipenjara no alam kubur. Iki ora wong biasa tok. Ana wong mati syahid. Mati syahid niku apik-apike kematian. Wong mati syahid sedaya dosane di ngapura Gusti Allah. Ning dheweke kok duwe utang sing dereng disauri, tetep di penjara. Ya ora iso petuk bojone, ora iso petuk keluargane. Sampeyan kok meneng ngaget iki ketoke duwe utang sampeyan. Wedi di penjara ngono ketoke. Halo? Terus kepo ora iki? Aja kuwatir, iso dibebaske, saged. Sapa sing bebaske? Anak-anake sing sik nang donya. Iki lho pentinge kula sampeyan nggadah anak keturunan sing solih solihah. Pentinge kula sampeyan nggadah anak keturunan sing sae. Bapak Ibu para jamaah, alam kubur niku dereng alam keputusan. Gusti Allah ndamel alam kubur niku minangka kawelasane Gusti Allah dhateng kawulane. Saking cintane Gusti Allah kalih menungso, mula Gusti Allah ndamel alam kubur. Merga nasibe penduduk alam kubur niku tesih saged didandani. Sapa sing dandani? Anak-anake sing tesih ten donya. Kados niku wau lho. Ana wong tua mati sing duwe tanggungan utang, niku dipenjara ten alam kubur. Lho kok karo anake utange dilunasi. Begitu utange dilunasi kalih anake, niki wong tuane sing dipenjara ten alam kubur langsung bebas tanpa sidang. Barokahe nggak ada anak soleh. Alhamdulillah. Ana wong tua nampa adab, nampa siksa kubur
saged dibebaske saking siksa kubur. Sing iso bebaske yo anak-anake sing sik nang donya. Mulane alam kubur niku alam administrasi sean, dereng alam keputusan. Allah nggawe alam kubur niku kawelasane Allah dateng menungso. Ngapunten nggih kula kalih riwariwi mundhar-mandir ngeten nggih. Kersane adil sing mriku nggih. Sing mriku nggih kenging, sing mriku nggih kenging, sing mriku nggih kenging, sami-sami. Ngapunten Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, mboten jenengan tok sing disentrong srengenge kula nggih. Ketoke Pak Camat oleh kiyer-kiyer leh nutupi kuwatir ireng. Ora apa-apa kula nggih Pak Camat. Sami wong niku wis diniati karo panitia. Asli disengaja karo panitia. Pengen aku gosong kok. Mbok bener iki mbok diadepke rene apa diadepke rene sing ora langsung nyentrong srengenge. Wis ngerti lek acarane iki awan sore tambah suwe srengengene semakin kesana, gek sing ceramah didu karo srengenge ngene iki. Aku bar ngene iki engko gosong. Wis jan anyel aku panitia. Wong kok di kaya ngene iki terus piye? Wis sebelah kene pokoke aku madhep rene saiki. Ngerti ngono nganggo masker aku mau. Masker sing model kaya apa Spiderman kae. Ketok mripate tok ngono wis. Men ora gosong ngene. Ya Allah, srengenge ngene tutupi mendung. Sebagai pelindung diri ya Allah dari kegosongan. Ana sing nggawa topi nyilih topine. Bu. Wong jenengan jenengan panasen sithik ya payungan. Ngono kok. Mah payung elek. Wis ora apa-apa kula tak kalih riwariwi mondar-mandir ngeten mboten napa-napa. Nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Anak-anake sing ten donya. Wah, penduduk alam kubur iki kaya penduduk donya ngene lho, Bu. Ya Allah, ki pentinge kula sampean gadah anak sing solih solihah. Non donya iki ana wong petarangan sing uripe ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, sugih-sugih, sembarang-barang kecukupan. Penduduk alam kubur nggih ngoten. Penduduk alam kubur niku wonten sing ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, gek sugih-sugih. Soalnya sering entuk kiriman BLT. Nggih. Oleh kiriman, oleh subsidi ganjaran terus teko anak-anake. Lek kados ngeten iki, jenengan ngeten iki ngirimi subsidi mriko. Mbah-mbahe jenengan seneng banget ngeten iki. Mbah-mbahe jenengan sing ten alam kubur niki nampa bansos ngene iki. Kowe kok ora ngandel to diomongi. Jenengan ngaji ngeten iki ngirimi bantuan subsidi pahala ten gene tiang sepuhen jenengan, mbah-mbahe jenengan sing pun ten gene alam kubur mriko. Nah anak-anake pinter-pinter sregep-sregep ngaji, sregep-sregep ibadah. Lah iki wong tuane ten alam kubur ya sugih, sejahtera, seneng ngoten. Lah nek ten gene petarangan iki ana wong sing uripe niku nelongso. Gek loro-loronen gek ra duwe pisan. Lek penduduk alam kubur yang ngono, ana sing nelongso, sedih, melas, sakit-sakiten gek melarat mergo anake nakal. Understand? Lah anak soleh iki penting. Wong tuane pun kapundhut niku lho sik nampa ganjaran terus. Ya wong tuane dibadalno haji, padahal wong tuane nalika urip mboten nate nglakoni ibadah haji, tapi statusnya wis padha karo haji mergo dibadalke kalih putrane. Mangke lek anake tindak umroh kae wong tuane diumrohke, anake kagungan rezeki kae jariyah ten masjid niat hadiahke kangge wong tuane sing ten alam kubur. Seneng ya dislameti tiap mantun salat nggih didongake, kuburane diziarahi, seneng ngono. Ten kuburan niku nggih tahlil, zikir, ndonga, seneng. Lah nek anake nakal, ngrasakno badalne haji, malah wong tuane
grundel ae digrundeli terus mati ra ninggal apa-apa. Ngono kok njaluk dislameti. Ora enek tinggalane kok. Gelem nyelameti kok njaluk tinggalan. Enten apa mboten ngoten niku? Enek, aku ngerti. Wonge kudunge coklat. Ya Allah, ya Allah. Woi. Lu anak nakal kok. Apa ora dikirimi donga bar salat kae? Ngirimi donga apa wong salat wae ora. Ngirimi donga. Salat wae ora kok ngirimi donga. Kadang kuburane bapake ilang ora ngerti. Lha ora tau disobo kok. Paling gelem sapa kuburan nek setahun sepisan ape bodo kae. Nek tekan kuburan ya ora tahlil, ya ora zikir, ya ora ndonga wong ra iso. Menyang kuburane sang warit. Ambek kembang karo nggawa kendi. Nang kuburane bapake dibabati kae serak. Aku ora iso ngaji ya, Pak. Tak resiki kuburane, Pak. Minta kae kembang, Pak. Wangi, Pak. Aja kuwatir, piur. Ngarep mulih kae kuburane bapake digerojok banyu kendi kae gerojok. Jare bapake tekan jero klilipen lho blok goblok ngono. Ora gelem ndongake malah kuburane wong tuwek gerojok banyu. Mulane ayo anak-anake dididik sak sae-saene. Sing pengen suwe gampang. Omahmu ngendi? Engko tak ampiri. Terus tak ceritani dhewe sampai tengah wengi piye. Wes proses alam kubur mantun ngoten dipindah meleh ten kene akhirat. Temriko ana undang-undang anyar. Undang-undangnya simpel. Wong apik manggon swarga, wong elek manggon neraka. Ayo nyaut. Wong apik manggon, sing elek manggon pisan kas. Wong apik, wong elek. Wes undang-undang kuwi. Mulane teng mriko niku benjing enten masalah ngene. Ana wong kafir. Kafire mergo bodho. Belum tersentuh hidayah. Ning wonge apik akhlake. Kalih sedulure, kalih keluargane ya apik, kalih rencang-rencange, kalih tangga-tanggane ya apik, wong ya seneng tolong ya lomo. Ning kafir, iki ya ruwet urusane ten mriko. Arep dilebokke swarga kok kafir, arep dilebokke neraka kok apik. Lha iki terus dicentelke nondi? Padahal peraturane wong apik swarga, wong elek iki wonge apik ning kafir. Lho, leboke swarga kok kafir, leboke neraka kok apik. Ruwet. Lah ngoten niku Gusti Allah sering ambil kebijakan. Pripun kebijakannya Allah? Ndawuhi malaikate, malaikat dalem aku seneng karo wong kuwi malaikat. Wonge apik ning wonge jeh kafir, paringi hidayah. Tak paringane hidayah, dibimbing akidahe la ilaha illallah, iman, matine husnul khotimah. Iki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Barokah akhlake apik karo sepadha-padha. Ana wong Islam ya ibadah, ya salat, Ramadan ya poso, pengajian ya teko, ya ngeklek lek guyu. Ning kelakuane elek. Lambene lho senengane ngunek-ngunekke wong. Nek wong model piye diunekke, duwe tangga sugih slametan ge berkate cilik gepeng ya dilokne. Lurah nyumbang nanggone wargane sing duwe gawe ming 20.000 ya dirasani. Lambene lho senengane ngomongke wong, ngelek-ngelekke wong, padahal wonge ya jilbaban, ya brukut, pengajian ya mangkat. Wonten apa mboten ngoten? Wonten. Iki wonge saiki lungguhe sikile ndelojor sembujung. Langsung ditekuk sikile. Ya kuwi wonge kok. Lho, ki ya ruwet. Ya salat wonge Ramadan ya poso, pengajian ya iya, ning lek wayah diceramahi ngono malah ngrasani sing ceramah.
Enek aku ngerti, pokoknya wonge kelambine ireng. Leh, niki benjing ten akhirat nggih ruwet. Arep dilebokke neraka kok Islam, arep dilebokke swarga kok elek. Piye lah terus ngene iki didelesepke nondi wong iki? Ayo. Ngono ku Gusti Allah sering ngambil kebijakan ngene. Malaikat dalem, aku ra seneng karo wong kuwi. Ya bener wonge ya gelem ngaji barang tapi kelakuane elek, lambene kuwi elek. Ketoke omahe petarangan kuwi. Aku ra seneng jare Gusti Allah ngono. Jabut imane. Dijabut imane. Akhire bu mati suul khotimah. Ya iki arane wong sing uripe urip Islam, matine mati kafir. Naudzubillah min. Gara-gara apa? Gara-gara ngelarakke wong. Mula sampean sing hati-hati Bapak Ibu, akeh-akeh wong sing mati orang nggawa iman niku mergo ngelarakke liyan, suka menyakiti orang lain. Ini undang-undangnya Gusti Allah. Siapa yang suka menyakiti saudaranya, dia akan dibikin sakit sama Allah. Siapa yang suka membahagiakan saudaranya, dia akan dibikin terus bahagia. Siapa yang suka menolong sesamanya, dia akan ditolong sama Allah. Siapa yang suka membantu sesamanya, dia akan dibantu terus sama Allah. Siapa yang suka mencelakakan sesamanya, dia akan dibikin celaka sama Allah. Mulane hati-hati. Halo, kalau kita pengen bahagia, ayo kita berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Orang yang sukanya menyusahkan orang lain, ya dia akan dibikin susah sama Allah. Makanya nuwun sewu pangapunten, kula yen ngaji ngeten niki kula paringi humor, kula sela-selani humor. Kenapa? Aku pengen membahagiakan kamu. Iya, itu cita-cita aku. Aku tuh pengen membahagiakan kamu. Ya sejujurnya tadi saya sempat pesimis ke Pak Lurah. Pak Lurah, saya di wilayah Temanggung ini udah lama Pak Lurah, pun duangu kula kayak mulai tahun 2010-an kula pun sapa wilayah Temanggung, udah 15 tahun lebih lah. Ya tak pikir warga Temanggung udah pada bosen sama saya. Nah kan sekarang banyak penceramah-penceramah baru. Jujur sih aku sempat khawatir kamu tuh berpaling ke lain hati. Kan ya karena aku sayang sama kamu, makanya aku khawatir. Nah, tapi ternyata enggak. Buktinya lihat jamaahnya kayak gini, ya Allah, sampai ada yang non dhuwur kayak umpama cara kelorot iso tekan kene kok kae. Ya Allah, yang di atas semuanya I love you ya Allah, Masya Allah. Hati-hati duduknya di sana saudaraku, Masya Allah keren. Cobi jamaah ngantos meriko ngantos ya Allah ya Karim. Aku tuh kalau ngeliat kayak gini, oh berarti kamu tetap sayang sama aku. Ya makin besar cintanya aku ke kamu. I love you semuanya. I love you, I love you. Sing tuwek ra usah. Lha wong aku ngajak sing nom kok malah sing tuwek ndisi ngene. Kadung kumat asam uratmu kayak meluntir ra iso balik. Aku ki ngajak sing nom lho kok sing dhisiki malah sing tuwek. Ora isin karo putune. Nah, yang di panggung rasakan sentrongan srengenge. Kamu kira enak? Emang enak di panggung? Saiki sing jenengan enak toh wong matahari membelakangi dirimu. Aku yang kesentrong. Ngono lho, delok wis mulai abang iki. Iki 5 menit engkas dadi ireng. 10 menit gosong. Dadi mangke aja kaget lek sing ceramah ming ketok untune tok. Matur suwun panitia atas pemeloncoan ini. Lho ngene iki panitia gek bantah kok. Ngopo kok diadepke mrene? Wis ngerti nek acarane iki srengenge teko kono kok diadepke mrene, ora nyawisi kiai iki nyawisi ketoprak.
dek maine bengi ora ono srengenge no madhep nondi-nondi terserah wis mbuh arepmu panitia mboten kula paham dadi leh madhep mriki niki rak soale lho niku jalanan ngantos mriko kan saged dipanggeni lha umpama majenge mriko lah sing king mriko lak tiba mburi mboten ketingal lah terus aku madhep para kayu-kayu yang saya hormati juga watu-watu dan sampah-sampah ngono kuwi ya karepe panitia ngono tapi mbok ya aja nemen-nemen ngono Pak Lurah sok maneh nek rapat ya mbok kiai sapa wae sing diundang mboten kudu kula kok jere Pak Lurah berharap diundang lagi ngono ora Pak Lurah mboten mbok sinten mawon sing ceramah mboten kudu kula tapi nek masyarakat jenengan umpama ditawani ngono mesti sing dijaluk aku meneh lho keplok kabeh Pak Lurah ngono ya aku gak GR kan ini fakta sayang lho kula niku lek ceramah niku humor nggih ning mboten sekedar njeplak menawi dipun penggalih wonten hikmahe wonten ilmune ora mung cengengesan tok diupayakan ngoten dadi dibungkus dan dikemas dengan humor-humor segar agar mudah difahami soalnya rata-rata sing kula ceramah iki wonge ayu-ayu ning mangke lek mboten didamel model ngeten iki wis bubar ket wau Pak Lurah wargane jenengan cobi ket wau kula kok qala ta'ala fi kitabihil karim wa qala sallallahu alaihi wasallam iki sing nang ngarep dhewe iki wis kluyur ngaji apa niki no nek dikemas model ngene iki kan mangke pengertian ayat Quran pengertian hadis dikemas dengan bahasa sederhana bahasa merakyat dengan bahasane wong sing ora patek cerdas ngene iki kowe cerdas wis dadi anggota dewan kowe ngono lho iki ngapunten kalau bahasa saya ya mulai dulu saya bahasanya seperti ini mungkin bagi yang di panggung ini dianggap ngaji opo ngaji recehan maaf saya nggak ada urusan sama yang di panggung jadi memang ngaji saya itu sasarannya ya yang doprok-doprok ini aku nggak ada urusan sama mereka yang di panggung lah ngapain wong pinter-pinter kok diceramai ora penting ngono lho kula ngapunten dadi ceramah saya itu bukan konsumsi jenengan-jenengan yang di panggung ndak aku urusanku karo sing doprok-doprok makanya acara ini tanpa dihadiri yang di panggung pun tetap jalan loh silahkan kalau mau pulang duluan silahkan sekarang monggo gak apa-apa Pak Camat lurah nanti jak medun ra apa-apa medun tenan ya ora duwe isin no. Lho ngapunten lho memang kula sasaran ngaji saya itu ya masyarakat awam yang setingkat dengan saya saya ya sama dengan jenengan kok aslinya podo one ya cuman tugasnya kula sing bagian ngoceh jenengan sing mirengke ini aslinya podo gitu niki dikira saya mesti lebih baik daripada jenengan enggak bisa jadi sesungguhnya jenengan jauh lebih jelek ya bisa jadi jauh lebih baik jenengan daripada saya wi arep nanti wi ra betah disentrong srengenge apa piye lagi kesentrong ngono pindah mengguri kuwi sing duwe inisiatif panggungnya diadep nomor ini ku ya ndeke kuwi ngono lagi kesentrong sithike pindah asline Pak Camat ket mau ya wis karep pindah wisan ngempet kok ben kok tekan omah ya Bu Camat kaget lho kok malah gosong ngene bojoku piye karepe lah wis nggih wis dadi gara-gara kelakuane elek niku merawaske mengkhawatirkan nanti matine suul khotimah dicabut imane naudzubillah min
Wis ayo dibaleni kok idahe wong apik manggon wong elek manggon. Berarti sing dipanggonke swarga niku wong sing apik-apik. Lah sapa wong apik no akhirat? Wong apik no akhirat yaiku wong-wong sing nalika donyane apik. Wong-wong sing nalika donyane elek nganti tekan akhirat ya elek. Ngeten Bapak Ibu, sifate menungso ten alam donya niki dibeto terus nganti tekan akhirat. Ya Allah panase. Niki nembe panas donya urung panase geni neraka Pak Camat. Ya Allah, wis pokoknya sing kesentrong srengenge insyaallah terbebas dari sentrongan panasnya api neraka. Amin. Napa wong dirimu madhep rene kok ora katut? Kowe nek pengen katut balik kanan madhep rono ben kesentrong. Niki malah tutupan payung. Gile sing sebelah kono karo sebelah kene aku kesentrong separo. Berarti sok separo swarga separo neraka. Sifate menungso ten donya niki dibeto terus nganti tekan akhirat. Wong ning donyane kok apik tekan akhirat ya dadi wong apik, ya kuwi penduduk swarga. Wong ning donyane kok elek nganti tekan akhirat ya elek, ya kuwi penduduk neraka. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Mulane wong nesunan wong ngamukan niku ra entuk mlebu swarga. La taghdab walakal jannah. Aja nesunan, aja ngamukan, engko sliramu mlebu swarga. Nek nesunan, nek ngamukan ora iso mlebu swarga. Wong nesunan ora entuk mlebu swarga. Kenging napa? Mangke lek dilebokke swarga, temriko nggih ngamuki kanca-kancane. Yang ganggu lingkungan swarga. Penduduk swarga ya bingung, sapa sing nglebokke cah iki rene. Mergo wong nek nang donyane ngamukan sampai tekan akhirat yo ngamukan. Kadang-kadang ngono to, wong wedok iki ngamukan, anak nakal sithik ngamuk, blonjo telat ngamuk, duit entek ngamuk, njaluk duit bojo ra dikeki ngamuk. Wonten apa mboten ngoten niku? Wonten, wonge RT 4 omahe madhep ngidul. Ngono ra entuk mlebu swarga. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, dadi asline ya wong sing bakal mlebu swarga karo wong sing bakal mlebu neraka ten donya niki wis ketara. Ketarane king pundi? Nggih niku wau, ana wong nang donya kok kelakuane apik, iki bakal swarga iki. Ana wong nang donya kok kelakuane welik, iki bakal neraka iki. Niki kangge perbaikan diri, ora nggo mbiji wong, engko nunggu mbiji tanggane. Mboten nggo dandani awake dhewe-dhewe. Sok ana sing cerita kancane, "Mbak, tak omongi Mbak ya. Sak lingkunganku lho Mbak, tak hitung sing ape mlebu neraka ana 14 kok Mbak." Wes, lah supaya dadi apik carane gampang. Ngulinake nglakoni apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku nek pengen apik kudu ngulinake apik. Wong niku kantun pakulinane Bapak Ibu. Nun sewu. Wong niku yen kulino apik ya dadi wong apik, wong niku yen kulino elek ya dadi wong elek. Nganti Kanjeng Nabi le dawuh, matine wong kuwi piye kaadaane gumantung pakulinane nalika urip. Ya mutunna su'ala ma'asyu. Wong kuwi matine tergantung kebiasaane nalika urip. Yen uripe kulino apik matine mati apik, yen uripe kulino elek matine mati. Non donya kuline apik nganti tekan akhirat dadi wong apik, non donya kulino elek nganti tekan akhirat dadi wong elek. Pancen wong niku kantun kulinane. Allahumma sholli ala Muhammad. Apik niku angel, ana wong kok iso apik merga kulino. Elek niku yo angel, ana wong kok iso elek merga kulino. Jadi Bapak Ibu mboten enten elek ndadak niku mboten enten. Mendadak jelek niku mboten enten. Mesti merga kulino. Mendadak baik ya ora ana. Sedaya niku melalui proses. Ana wong biasane gaweane ge mendem. Senengane lek jaranan diadi terus karo ajep
ajeb terus mara mendadak suwengi tahajud 1000 rakaat ra ngira. Pengen iso tahajud mesti proses, nggak ada mendadak baik, itu nggak ada, semuanya tahapan, semuanya proses. Lho kaya kula nuwun sewu dipikir terus mendadak langsung terkenal diundang ngaji tekan pundi-pundi nganti tekan luar negeri, mboten, proses. Kawitane ya tingkat RT, ana ngantenan tak tekani, ana sunatan tak parani, ana wong meteng ya tak parani. Lho, ngaji walimatul hamil kae le. Ya pikiranmu ki aja aneh-aneh. Proses ngono lho. Elek kuwi angel. Ana wong kok iso elek mergo kulino. Nek ra kulino elek, ra iso lho dikongkon elek. Ngapunten, misuh niku lak elek to nggih? Ya Allah ra nyaut. Misuh niku angel apa gampang? Nah sing gampang mergo kulino kuwi. Angel, ana wong ra kulino dipeksa kon misuh ya ora muni, ra kulino. Mula lek ana wong misuh kok fasih jelas kae tajwide bener kae, mesti kulino kae. Wis maneh-maneh Bu, ngomeli bojo niku lak elek to? Ngomeli bojo niku angel apa gampang? Kulino. Wong ra kulino dikon ngomeli bojo nangis malahan. Ono bojomu ku diomeli ngono ora gelem kerja ngono. Nek ngomeli piye kok? Gak iso. Aku kon ngomeli masih gak iso. Tambah gak iso ora kulino. Nek kulino ra usah nganggo dikongkon. Lawancar. Ora blundeti, ya mbuh ya ora kentekan kamus. Sing lanang lagi tekan omah langsung sing wedok ki jan kata ya ngene iki wong lanang njaluk menangi dhewe rumah tangga ki mestine apa-apa ra ya musyawarah. Nek aku duwe pendapat ora tau digawe, tapi lek pendapate kono aku kudu manut. Seprono seperine wong wedok mung ngalah wae ngekeki dhuwit ning sithik engko le masakanku ora enak nesu-nesu gek saiki sembarang barang larang. Coba kono sing belanjake dhuwit semen iki kanggo pirang dina ngene iki ya kuwi wonge sing do keplok-keplok kuwi wonge. Halo? Loh, apik kuwi angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Rutin salat dalu, gampang napa angel? Angel wong dirimu ra kulino. Ning nyatane Mbah Yai, para bunyai nika kok saged saben dalu mergo kulino. Kula yakin kok sing saiki ngajine kene iki lho. Ki wong-wong sing kulino ngaji. Mula ngentosi ngantos rampung, ngentosi ngantos donga. Ki tandane wong kulino ngaji. Sing ora kulino wis mulih. Wis mulih ket mau wong mrene tujuane meng tuku jajan karo balon. Terus anake diindit ngene dijak mulih. Mau simpangan karo aku. Aku ngene lha ya to Bu, wong aku lagi mangkat kok wis mulih. Lah wong ra kulino ngaji kok. Dadi ndekne mriki niku mung pengen ngerti rame-rame. Ngopo nganggo golek dangdangan Pak Lurah mau panas. Pak Lurah jenengan dienggo dangdangan Pak Lurah. Kaya kuwi nang gurine kursi. Oh, pengecut kuwi jenenge. Ora kesatria wong Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah wae langsung kesentrong srengenge. Lah kok ndekne malah nguwene nang ngisore kursi. Ya Allah ya Karim, pangapunten panitia, meskipun disediakan kursi saya pilih berdiri dan riwa-riwi karena saya nggak tertarik dengan kursi-kursi seperti itu. Biar kursi-kursi empuk itu diduduki oleh mereka-mereka yang memang pantas untuk menduduki kursi-kursi itu. Kula terima ngeten mawon, kula telateni, alhamdulillah sampun renes. Ya Allah, jadi wong nek kepengin apik niku kudu ngulinake apik. Ya Allah, wis muga-muga kabeh dulur-dulur kula sing nderek ngaji ngantos rampung niki wong-wong sing do kulino nglakoni apik. Mula nyuwun diparingi istiqomah. Istiqomah dalam kebaikan. Sampai benjang wancinipun sowan ngersanipun Gusti Allah
sedaya sampun ikhlas tur siap ngadepi kanthi husnul khotimah. Ayo bareng donga. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng. Ya Allah biha, istajib doana ya Rabb. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal. Innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Allah istajib doana ya Rabb. Ya Allah bi husnil. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afwa anna ma madha. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afwa anna ma madha. Mali siwaka man qadha kullal muna kullal maram. Ya Allah, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Pun ngajine rampung, wayahe bagi-bagi sarung cap. Astagfirullahaladzim, aku kurang ngerti lek no kene adem. Ayo saniki ngapunten. Nah ini bagi yang biasa ngelihat di TikTok, biasanya kan hanya lihat pas bagi-bagi sarungnya, akhirnya di komen ngaji model apa ya, karena dia memang nggak nonton mulai awal. Pun saiki tantangane yang dapat hadiah sarung cap mangga
siapa saja monggo, yang penting ayo yang bisa nyanyi lagu tentang kematian. Lagune pokok tentang kematian. Wong iki acarane hall kok. Boleh qasidah, boleh pop, religi, boleh dangdut. Ayo. Sampeyan Ibu, berdiri. Nggih. Ibu di situ mboten napa-napa. Paringi mic. Paringi mic Ibu, doae bareng-bareng sedaya. Dados ibu-ibu yang ibu niki anake sapa iki? Hafal. Sebentar, apa itu nyari yang bisa nyanyi lagu kematian. Kamu masih kecil. Yang doanya bareng-bareng nggih. Mangke lek wonten setunggal ya kula kentekan nabab mangke pun didongake bil jamaah. Monggo Ibu, pundi tadi ibunya? Ayo nggih. Hah? Oh sampean duduk dulu, oke. Iki yang kedua iki penantangi Ibu kae. Berdiri Bu, berdiri. Yuk, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kenal maka tak sayang, kenalan dulu biar makin sayang. Saya dari Kuadungan Gunung, nama saya Ibu Larti. Berarti sampeyan putri gunung. Ya. Panggilannya sinten Bu? Larti. Bu Larti. Masya Allah. Mboten tebih to saking mriki? Boten. Caket mriki. Oh caket. Piyambakan napa rombongan niki wau tindake? Rombongan. Nitih napa? Motor. Oh motoran. Nggih. Tapi sarengane kathah. Nggih. Garwane nderek mboten? Nggih. Oh berarti boncengan kalih bapake? Boten. Loh. Lah sampean boncengan kalih sinten? Wau mangkat ya Mbak, niki kalih wak-wakani kula. Oh jenengan mangkat kalih wak-wake. Lah terus bapake nyusul? Nggih. Kalih sinten? Kalih Pak Dini. Ngopo kok kembang sentul? Ning pamitan to wau? Nggih. Pripun leh pamit? Halo, ajeng ngaos teng Tarangan. Leh nimbali pripun? Rono. Romo. Piye? Mriko. Mriko. Oh mriko. Ya Allah ya Karim. Pamit to tapi kalih bapake. Nggih. Terus pripun leh jawab? Mriko. Oh, rono ngono. Berarti ya padha karo dikon minggat kuwi. Mboten jenengan leh nimbali bapake pripun? Pak, Mas yang Mas operator, mike sampean kok bermasalah to Mas? Ket mau ngger didamel ngono modele enggak peka kayak hatimu. Pripun leh nimbali? Lho ramune meneh. Jenengan radi maju kedik. Tapi ngene iki nggarai kurang rak lancar. Pon cekap ten mriku pon. Pon dites mike. Mike dites riyen. Halo. Lah pon leh nimbali pripun? Astagfirullahaladzim. Halo. Mas operator tolong Mas disiapkan Mas mic-nya yang bagus Mas biar napa mboten ganggu ngeten niki Mas, nyuwun tulung Mas. Pun langsung jenengan badhe nyanyi napa? Niki tentang lagu kematian to niki. Oke, siap Pak. Gayae. Oke, siap. Wis paling nek karo bapake ya ngono. Oke Pak, siap. Ngono. Halo. Lagune napa? Halo. Kelayung-layung. Kelayung-layung Masya Allah. Kelayung-layung bersama Larti. Loh. Lek nang gone TV kayak ana Lesti, iki Larti. Ayo. Ono tangis kelayung-layung, tangis wong kang wedi mati. Pak Lurah ya wedi mati ketok Kuncenono gedhe ngono. Yen wis mati ora urungo ditumpake
rodone rodo manungsa diiringi anjang-anjang disirami banyune kembang duh Gusti Allah kula nyuwun pangapura amin ya Allah ning sayange wis ra kena kedok rada mboten apal. Oh ya wis gak apa-apa wis aku wis seneng wis ana ngene iki emang wis apik wis ana ngene iki wis apik wis. Nggih pun kono Gek paringi sarung. Ayo sarungnya cap napa lho mangke riyen? Cap mangga. Mangga, pokoknya mangga Terima mendunia. kasih. Dek belum. Itu sarungnya cap mangga, itu baliknya ada fotonya saya yang Anza series spesial itu mangga batik Nusantara yang Anza series. Nah, itu ada fotonya. Sarung cap mangga. Terus. Ayo nggih promo kata-kata ayo. Ayo cepet. Sarungnya Abah Azza. Baleni sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Azza. Untuk suami saya. Untuk suami saya. Sesarung berdua. Sesarung berdua. Ah wes ngono. Pun biasane. Ya wes, ya wes. Sik Bu, tak kei anune bensin Bu. Nggih. Matur suwun. Alah senenge. Yo gara-gara kelayung-layung kuwi lho. Pon ki. Wes. Lu tuku bensin. Nih, kene. Ki Mas iki. Ayo Mas, berdiri Mas. Ayo, salam riyen ayo.